sik ne aja tarik rono. Nari malah rada munggah dan medun engko. Saya tarik medun kan. Guys. Ya kerasakan ngecengi kalem-kalem ae. Gan mupur, gan mur, rada anun pur dik, gan mur rada. Rada anun. Iya. Sing sar lho rada banter. Kalem-kalem lho, Wong. Ada tiket lho. Kalem ae lho. Ler ler ler. Daneng. Daneng. Dek, layu lho lelek wis arep bus. Baca tamu anu deng. Ayo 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 ayo. Selamat selamat. Iki wis apa gerak ya, Pak? Yo, Pur ayo golek pondok, Pur. Ditombok gatel. Tombok kandel. Mae kandel sing neng tuge mah. Iya, Mas Bay. Semini iki lagi kambang tuge nang wong tengah. Kok ngeser nang tengah. Yo apa lho? Terus iki dan sing rokae lho. Yo, ha? Atas banget, Boy. Yo lek golek pondok lek. Iya diomongi kurang munggah mang sing dhuwur kurang ngidul. Lah doyong eneng rono lho. Tapi wis rubuh kayak ispas ora apa-apa. Heeh. Saya ngono kuwi. Tenang. Subscribe dan like. Golek duit, Pak. Betul. Ijik selamat iki polkate. Epek pondok gas. Kilo gas. Dijujuk pucuk ngene ra iso ngono iki. Mau renek degane, Mbah? Enggak bale renan. Dudu ere. Ngarep
Mulki mengi anu toh pas endas iku. Ya lo. Untune aman. Oleh gange loro iki kok. Lho buluke nang 5. Ngomong ngelapor dong mong. Iki anu. Kita mau gatel. Kita apa, Pak? Gatel. Lah, kita mau gatel. Pan gatel, Pak. Enak. Nek mbiyen kita mbok luwe. Mbiyen. Bandingi anu niku lho. Gandos tak ngene. Enak. Wah, kowe nggih. Kalau sih, bisa pas seperti anu godong ya, bengkah deh ini. Kira kentos sih. Iya. Ambil kira enak tau sih, seperti anu niki ora gelemet tuh. Ora gelemet tuh, gua kan nungguin. Kamu tuh ratu woh no? Iya, neng ini muter lalu neng be, jujur sepet. Dasarnya sepet sih nang kae. Kembangnya utuh nambah yang kembang. Eh? Kembangnya. Kui. Iya, kian manten. Tahu apa sih manten? Gule. Lah wae kaya ngono kuwi arepan. Lah kan isih uso manten saiki. Pada-pada. Eh, jeneng kuwi. Lepas. Kini bah, kini bah. Kalau tak tol lagi Arvan. Janure pangan gendon ngono kok.
Iya nih, dong itu mana kita kelol, pondok ya. Oh iya enak. Enak nih. Raya lagi-lagi nih loh. Pondok aren nih. Bajeng kuwi kowe. Gripis-gripis kuwi. Lha kuwi bonggole enak lho wisan. Bonggole kuwi enak lho. Iki. Iya. Lagi? Titili. Kita ke arah kapal, Pak. Iya.